Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nur Qaul. Dumateng panjenengan ingkang sepuh bilang para pemuda, para sesepuh dan sesepuh ingkang aku mastuti dumateng popoyan kaum lama. Para kiai, para alim ulama ingkang cerita ingkang sasumati kita penghilang ingkang sampun para amawas rahmat para pambat kojo satria ingkang kinarya pangayoman para kawula sing ingkang patas semawana sanjani para rawuh aku ilang berikan bahagia bapak laku rumiyin ngeti kula sedaya namung kasawata ingkang pinubu kawasisan dening Gusti ingkang Maha Pramila semoga tansah muja puja lan puji syukur kepada panjenengan ingkang sampun netapaken rahmat lan hidayahipun wahman panjenengan saha kalebet saya ing dalem kula sarana sanerya karya Wahyu Putra Wijaya ingkang ijil saking Jabaran saged mahapan wonten lan boten sepedi dalu menika Bapak Khairul Nasikin telah Ibu Sukartini agar tidak menerima mendapatkan putranipun ingkang Nabi Ahmad Fadli Ilham Al-Habib. Mugi-mugi putra ingkang dipuntenaken dados putra ingkang saleh ngabekti marang yang sepungkur tenang tansah digurani tumrap bangsa amin ya rabbal alamin. Lan boten kesuwen ing dalu menika sadaya karya Wahyu Putra Wijaya dipun sepuyo kaya pastel audio ingkang ijil saking Telaga Regulan lan video saking Joksus Production ingkang ijil saking Telaga Purworejo lan dipun live streaming menika channelipun Joksus Production saged dipun ningali saking YouTube. Kalau saya sama kekemauan akhir pulang
Kula aku samudra bangsa. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi Satripun adegan sesaji kula wiwiti mriku adegan kupat luar nggih luar unek-unekipun kala nggih dumateng Bapak Khairul sekalian istri kula aturi lajeng wonten ing sasana panjenengan. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Dumateng panjenengan para sesepuh, para permisbo, para pepunden yang tansah hamba kami suci dumateng pepoyan utama lan ingkang pantes pinundi saha kinurmatan. Lan dumateng para alim, para bapak kiai, bapak ustad ingkang tansah kawula tenggo piyambakipun ingkang tansah sumandhing dumateng wahyu ilahi kitab suci. Lan dumateng para priyagu, para sarjana sedayan budi, para pangemban-pangemban ing praja ingkang pantes dados pandang-pandang patole dasih ingkang tansah ing darsana. Lan dumateng para bapak kakung Simahwana putri ingkang dahat kalengga murdaning akrami. Amit-amit pasang alimat kabeh ugi minebya ing laduning nyang kula sare. Dene kula cuman matur-matur dumateng ajeng panjenengan sadhalem saperluan kembang panjenenganipun busa miasa keluarga anggenipun inggih menika kagungan kajat. Sajengipun kula matur monggo tansah semuji sipun dumateng saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa kula panjenengan sami matur para dumateng panggenan kadang-kadang sehat boten enten alangan satunggal punapa-punapa. Lan mboten kespen Allahumma sholli ala Muhammad. Ingkang kita diaturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun tumrap panjenengan sami dumateng jenengan saengan. Dumateng para bapak, para ibu sedaya ingkang sami rawuh sedaya. Kula minangkan menika dados wakil bisa minah ingkang dinten sampun badhe bakat iki debat luar. Rikala rumiyin bisa minah menika sekeluarga nggih menika kepengin nggadahi tuku jalan. Lah samenika sampun dikabulaken dening Gusti Allah. Pramila punika bisa minah anggenipun nggadahi uni utawi omongan kala wau dipun wujudaken ing dinten sapunika. Mbok menawi sampun nggadahi tuku jalan menawi kitanan badhe dipun parameraken utawi dipun tanggapaken areyong punika. Samenika sampun kawujudan. Pramila punika nyuwun donga pangbiyantu dumateng para rawuh sedaya ingkang saking rawuh dumateng mriki sedaya. Sedaya dados pasuksen menawi bisa menah anggenipun kula pun dipun wujudaken ing dinten sapunika. Lan mugi sak badanipun mitanaken putunipun kala wau. Putu ingkang dipun kitanaken ugi dados lare ingkang saleh, lare ingkang kuat dumateng pengaripun, lare ingkang ngabekti dumateng tiyang sepah kekalipun sing sahingga dados lare ingkang gunane tumrap keluarga, nusa bangsa lan agaminipun lan bersama nasa keluarga anggenipun badhe damel utawi mujudaken menapa ingkang dados omonganipun kala wau dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, keluarga ingkang ayem tonton rumah arifah ojinawe, toto dipun terpanan haja boten kirang sandang lan boten kirang tejo, dipun gampelaken anggenipun pados singkat kalih halal barokah lan dipun keprihaken saking kanca boyo bodho celok ingkang boten prayoga. Mula punika iki badhe nyuwun pambiyantu dumateng grup reya setunggal mawon kesan nderek
si obo-obo nggih. Untuk si obo-obo mungkin enten hitungan nggih. Hitungannya bener-bener sampai 100. Ora kedangan malah betul 100 kok kowe. Ping 3 mawon nggih. Nggih, pun siap nggih. 1 2 3. Alhamdulillah matur nuwun mekaten kang saged kula aturaken kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten kang sakatha-kathahipun kula cekapi usikum manasi bismillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.